ngoten lho. Bisa. Nek kenang-kenangan ya aku tau nangkep jaranan kae lho. Ngoten. Sun. Butone wak sini yo ganteng-ganteng. Monggo Pak Bu Pun buat repot-repot foto monggo foto. 10.000 per foto. Mumpung enek srutinge sesuk disetel kaset Mas foto karo buto kae. Ah, ngoten lho. Iya, ngono ae. Adik mundur dulu ya. Yo, belak ini. 1, 2. Tahan. Tahan dhisik. 1, 2. Bebas ya, bebas. 1, 2. Laki-laki bebas. 1, 2. Foto profil ora? Yo. Foto ndero kebun lho.
kae nggo apa lho kaya ngono.